Jare arep supit. Jare sapa? Jare lambang mau. Tenane nu. Tenan. Oh ya wis yo. Nek dikabari Lambang. Lah nitike ora. Yo. Sak sampunipun salat Isya, Lambang sampun dikabari Ibnu lan Lambang saged derek nilik Iaris, Jaya lan Ibnu ajeng ngampiri Lambang. Cupet to? Ya ayo. Yuk. Aku tak siap-siap sik yo. Jos. Sak sampune Lambang, cepak-cepak Jaya, Ibnu lan Lambang langsung mlampah ten griyanipun Aris. Bagus tadi. Wis, yo. Yo. Sing lu golek mek. Gas. Wis sik wae. Yo. Agak tekan lagi. Betul opo-opo. Ya ora kok kerombong. Assalamualaikum, Mbak. Loh, nggih, waalaikumsalam. Saya Pak, harus sebelum. Oh, lebih baik harus di jero kok. Nggih, Pak. Sakwise kuwi wong telu kuwi mau banjur mlebu nemoni Aris ning kamare. Lah sipet lara ora, Riz? Singo. Salahe ngenteni tuwa. Suwe kok bapak. Andi dit tuh piye? Milih sak anake. Matur nuwun ya wis do gelem nilik Yaris. Nggih. Ono ora ya, Pak? Ono. Ngono kuwi ya. Oke, tak teruske gawean sik ya. Enak ki. Iya, betul. Pak, niki rencang-rencang meh do pamitan. Oh iya Li, matur nuwun ya wis do gelem nilik Yaris. Hati-hati ning dalan. Pak Yar pamitan iki, Pak. Balik. Wih, kemarin matur Bapak kula sarencang badhe nyuwun pamit. Oh nggih, matur nuwun nggih mugi-mugi amale dibales kalih Gusti Allah. Nggih, amin.